Madura. Iku plat nomere wong-wong iku apa? Oh iya kok beda-beda. Lho. Plat nomor iku ana sejarah itu. Kaya Jakarta iku B. B. Kenapa kok B? Karena Jakarta iku Batavia. Madura Madura. M. M. Nah, lale Malang N. N. Apa iku N? Ngalam. Diwalik cak ya. Lho, kono kan basane walikan. Iya. Lale Surabaya Surabaya. L. Lah Surabaya. L. Lah Surabaya. Iya. Sidoarjo. Wi Sidoarjo. W. Oh iya cak mangkane. Anu cak. AE. Medion. Oh iya namanya tanggane iku cak. Telungagung. AG Telungagung. Dadi kongen ditanya. Ya,